Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayo salat subuh kanthi berjamaah, aja padha males salat dhewe wonten omah. Salat subuh jamaah ganjarane langkung kathah tinimbang salat dhewe wonten ing omah. Tinimbang salat dhewe wonten ing jero omah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayo salat subuh kanthi berjamaah, aja padha males salat dhewe wonten omah. Salat subuh jamaah ganjarane langkung kathah tinimbang salat dhewe wonten ing omah. Tinimbang salat dhewe wonten ing jero omah.